engko rene ya, mlaku mengisor rene. Iya. Ya wis aku sing kene. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki desih nyepilno sing ndingi takok ya guys, piye dhe carane ngabuk? Apa kuwi telek pitik ngecer telek pitik yo ngono lho guys tangane. Ngene kok jere desih ora gelem demak telek pitik jerene guys. Iki lho tak praktekno ya. Ambune lah yo menyengat bauke. Ora nganggo masker ngeblak, guys. Semaput. Lah kuwi kena no lek nggo motor wis kok. Iya. Lah kuwi mang pokoke dalan marai. Alang kok tak terake kena iki. Pahalah lek ning bocor kabeh lho. Enak ya kayak mobil. Kedul ning tangan. Abuke panas nang kene. Panas. Ora kok deret ngene kok. Wong ngedono abuk ya dikene tengah ratan kok ndek enak lewat yo bingung.
Oh alah. Oh alah brodol kabeh. Lha wong ora di dono mesisan ini kok. Dek apa nganu yo ewoh lewat. Guys, aku dilanjut nah yuk guys. Wis untuk separuh guys melaku pindah tapi nggih lumayan melakune nggih. Nek nggo motor ya sedilu. Tapi nek melaku ya memakan waktu jam 11 lewat 10 menit. Meskipun panas cetar ya tetap semangat yuk guys. Mboten pareng sambat, tetap semangat. Kesel ya leren. Wacak neh. Situ kanggo banyu, kanggo tas, kopi. Jan. Cuma montor mak wes delok ae. Adikku keri. Mbah Pomo tak kon gawakno gembrenge dhisik. Tolongane sing numpak motor. Tak titipi black, guys. Wong 11 kok dadi pirang ponto. Lek damirah mau wis terjun dhisik apa nang bubuk nih gubuk jere. Nek klosone nek bantale. Terus langsung makan siang guys iki soalnya wis jam mangan. Engko jam 12:30 lanjut neh sampai sore. Alah yo grembyong kayak ngene. Awas hati-hati. Dingeti. Jalane serawani ngelengak guys, fokus. Jalane. Nek awan ini keset ora lunyu. Nek jek esuk ki lho, mlese-mlese. Alhamdulillah guys, wis rampung sing bagian kene iki ngaleh sing mbaone kongone Pak Detris. Jam 11, tepat jam 11 guys, wis rampung. Ku mame ning kono ya, Lek. Makan siangnya ning gubuke Mbah Pomo sing kono. Iki sitoke ya Mbah Lampis ora betah. Mangan sik. Sing tukang ngusum ya lesu. Wis, ayo. Blekku ngendi digawakno Mbah Pomo? Ayo. Nek bantale nek lampete. Ya kabeh. Engko lek jan nggo banyu engko, nggo montor. Yan diceluk Mbah Lampi lho Yan. Aku ndicuk ke bubuk kan. Heeh. Ini bang siapa ya? Ndang pindah kono guys, ndang rampung ndang mantuk. Wong ngene iki turu sampe mah gede kaya. Jajak mani jarane sing kliwatan kae. Kene yo agih kok kliwatan nek sak larek sak tukul kabeh iki asli gak diciri. Kowe mantarem gak pegarane ya? Jen Mbak Pomo. Mbak Pomo urung bar mati kali. Saiki tak ben juga. Iki digolek jan. Jan dogle. Lho lah ese. Banyune di Ese ditinggal lho. mbok nggo. Peh ra kena ditutup mung paling. Lah terus piye kuwi? Dicangking ngono ae. Cangking ngono ae. Salah wong urung kok iki. Ase batu gak digawa ijek lho. Iya, gawa, Mbah. Ada ya apa?
Yai. Larang sing. Gembrengku aja lali lho ya. Larang sik. Gembreng aja lali. Halah, halah. Guys, alhamdulillah guys, wis teko gubuk sing kene. Arep makan siang. Turan layah-layah. Ya pokoknya gampang dino ngono ora. Dino kok. Pergawe Pak Eka kok. Iki jam piro kono wis? Mbok kowe angger esuk ndang nganu. Ade kemro ya. Kuwi ora ada sedina dibar sedina nek bos kene iki. Oh, padha kamerane iki lho, Bos. Lah sampean lo lab. Aku syuting iki. Mbah aku ning dhuwur lho nggih ngapunten. Ning isor ngono. Lah ya jenenge ning dhuwur sakmene ora muat ya ning isor saloke ya, guys. Apa sing tuwek ning dhuwur, Mbah? Sing tuwek ning dhuwur, aku tak ning isor. Iki pokoknya wis gak enak apa-apa. Los nggih, Mbah. Wis ning ora-ora pokoke sing ape ning dhuwur, ape ning isor. Sing penting itu yup-yupan. Mbak Par gak ndek rene, Mbak Par. Panas. Rene ning kosong. Iki mlaku lek dadi ratu mari anak lanang ku lho ngajak. Dadi ratu. Ya teman-teman. Lek jon bar madang ya. Mbak Supik lho, Mbak Lampik manplit. Lho alah kopine rek Gecak-gecak blak entek. rupuh yo lek. Lambe nek man gelis kok. Jirene maneh gane gelis, Mbak. Tekat-tekat. Ora pasti ta. Jirene, tapi aku mau aku cekak-ceket mergaku. Nah jute mantuku ngatin mantu gue sik plok. Lha kuwi nek man gelis itu ya wegah mergawe. Sapa? Ya aku rek ya rompo sak empok lho. Ki iya nyongkop iki kok. Vitamin iki. Vitamine wong ngabuk klek pitik yo niki lho, guys. Golek Kayak nang ngene omah. iki. Kok ngisor dhewe kok sak kok kuwi neh. Kono mangan walah sak panci enek. Dibotok ya, Lek. Tenan. Botok, guys. Walah. Kayak ngene iki lho. Kita kan garing Iya, sake. ini tenan pokoknya. Mari jone kene oleh ra. Dongalah, Lek. Ngendo mlayu sik kuwi nyawane iki. Ana kira untuk garing. Mulaine guys iki jam 12:30 urung enek jam 12:30 ndang ayo ndang terjun ndang bar Guys, pasukane rono war. pasukane wis rono karek ngenteni sing usung. Ayo, yok. Banjir tak puter nih. Sambunge kok ngene iki nek ra wong rahab ngono ae lho lah. Wis glempang ning kene ya, Lek. Iya. Kok ku lek. Walah tenan. Iki lho untung kok rombongan iki do rahab kabeh ya, Mbak. Ya piye wong aku Cara enek sing ra rahab ngono blokean tenan iki. tapi sing moh ya moh tenang sih ya. Ya sing mah ya mah. Lah iki cara wong sing gak kulino ngene iki lho. Lah wong gak rapi ya weteng dah sendil rek. Ngapine pasti ndren bulet-bulet. Lah ndek mangkane apa melok gak sido. Kaya ora ya ning ngene. Maksudnya ya mong. Nah aku ya wis biasa wong lek titik. Ya ya. Apa ceketa? Jaket-jakete aja sing ngono kuwi lek jaket kulit ngono kae kok gak tembus ning awak. Kantel ning klambi kabeh. Wong ning sam kabeh Oh, ini iki iki Ayo. jenis sekali nggawa ki. telu. Oh, omah titik. Oh, telu. Banyune kotos-kotos om, guys. Wes. Marai posisine munggah kuwi apa? Wes ngobaleni neh. Lah iya. Lho aku terus HP kene aku. Iku duda sing rehne. Ndi, Lek? Ki mau lho.
Iya. Ya kene papat wis, kene papat. Alah udah gak dipisah ndak sak kono kene ndek mang ning kono sak pulur wong loro genah ya, Mbak. Heeh. Sak kono kabeh kok yo. Kene kaya mang. Komo motore dipanasno ki maning ndi wonge? Mbah. Nek gak diparakno rono yo. Mbak komo terus ning ndi wonge? Ya golek luhuran nang gubuk kae ngisor. Mbah. Diinggirno. Munggah marai. Munggah so marai. Lati. Munggah marai. Mundur ya radere spione kelintir ae kok. Nutup wae. Urung gowo. Ireng ngumpukno. Ora maju lah. Ya mulai kita rene sistem. Sasaran banyu ini bener. Lek omongi kon sing akeh-akeh lah, Lek. Segre. Cikal kene iki lho mesisan Iya iki tak dan yang mungkur. Mbok blekrekno ngene lek ne. Ya. Arete mbahmu ndi? Blekrek ngono wes. Lah kok ngene nyawane. Nggih. Ogan iki lho. Keren.
panas dhuwur, panas besar ku oleh umur dhuwur iki Mas sama panas iki. Iya. Piye bapakne? Wong blotong kaya ngene. Kok jenang lemu. Sule esuk kok entuke kok ngene iki ae. Kok ora enak sing pero pure ngono. Kok jenang Ini wae taek ta. Lontong ya seger. lah yo jenenge telek. Ngene kok jerene enek sing ngomong, "Alah, nderane awan buk ning gubuk." Oh, alah. Buk ning gubuk piye wong mergae kok buk ning gubuk. Seneni wong. Iki lho, guys. Ora ketang rupane kaya ngene iki. Jerene gubuk ning gubuk iki awan. Malah ndar garing kok. Barane rene. Lintak yo wangi kok ngono. Lah nek ngono kuwi ulet kan dadine sing teles melok nek garing dadine gak nemen-nemen buane menak. Alhamdulillah wis rampung guys, wis berbayaran, wis tompo bayaran kabeh iki Mas. 220 2 hari guys. Ayo. Nendi metu ndi? Sedang mirah anu dipapak. Ayo anut bature. Bojone. Wes motor udah cok. Ayo, Dok. Mlaku ayo. Sarapane kono. Pulang ayo. Sarapane kono yo Cek, oleh. ndang dulu lojan. Sing anu Pak Dik, kuwi kan sing 20.000 sesuk ya kurang duite. Sing racah. Seketane jeng kuwi. Sesuk ijek kerja nek kok, Lek. 20.000. Lah sesuk Siap, kula matur. ayo, aku dhisik lho, Mas. Nggih, nggih, nggih. Mbah pomo barang nggo montor kok. Aku tak dhisik. Jam 4 iki. Jam 4 guys, nggak rampung. Marai yo terak gremis ndek awan mang terus mau ganggu wong mergawe tok ae. Gremis barang awan. Walah ning tan ki rasane ndang tipis, kena abuk ki panas lho telek pitik iki. Ning kulit sampai tipis do abung-abung guys ning driji. Sampai do abung-abung. Panas. Iki metu ndi nggone Mbah Damen berarti Yan? Mengisor. Mampir nek mak piye? Wis do laut purung? Lah iya, udan mang paling wis do nggiyup do laut paling. Wis papat. Sesuk melok kowe nek gumbar. Ayo. Mare iki panase karo ndekne keker kok kedanan ngono ereng dene jar. Nanti kurang-kurang dino. Yes, iki mbuh dalan ora iki. Tebal-tebal ya, guys. Dalane ngene iki. Tapi yo sakjane kan ora kene dalane. Sing sebelah iki tapi kono embet pindah rene. Alhamdulillah bayaran kena nggo nyangoni putune rekreasi. Diapi sampai rekreasi ning Surabaya sesuk kuwi.
Alhamdulillah guys, iki Pak Sung mantuk kondangan unboxing berkat. Iki acarane bukti. Oh, apa dek ulang tahunnya? Ulang tahun acarane main friend. Lu wong iki lho nganu pendak pindone Mbak Pina My Dek. friend. Pendak pindone almarhumah Mbak Vina guys. Piye nek ndongakno kuwi Dek? Semoga tenang di alam kubur. Semoga tenang di alam kubur. Terus Di muga-muga ya dijembarno kubure, diparingi padang dalane semono guys. Intine pokoknya ya Al-Fatihah lah kanggo Mbak Vina Aulia Davina Aulia Putri. Meninggalnya ki nganu guys kelas 2 SMP. mau naik kelas 3. Mau naik kelas 3. Wis kelas 3 sih cuma pakai awal-awal masuk. Ayo lagi. unboxing berkat. Ini ada Apa Dek? Donat. Gak donat apa piye? Tapi ana teng derengan lho kuwi ngene. Kantel ning dhuwur. Ayamku urung mantuk. Masuk kang balik. Sak ndroyo wis. Lho kowe gak sida tumbas ah? Terus enek teh Rio, terus iki isine wow, bayek. Iya, ayam, mie. Ayam terus Kering mie sama kentang. kering. Iki apa sih, Bu? Kentang ngono kok, Dik. Iki sing iki lho. Ati. Sambal goreng diparingi ati, rempelo ati ngono ku lho, Dik. Wis ta, Mam, mundhut sendok ah. Nanti, Mam. Lho, Dik, nang kok pengen iki. Iki sing ndi, Bu? Mundhut sendok aku tak melok mantuk. Aku cul kombon mang mantuk kombon mang wis lesu yo guys, wis luwe wong soal iki. Mergane kan piye yo angkat junjung dadi sediluk ngene wis ngrasakno luwe, wis ngrasakno lesu. Alhamdulillah guys, wis teko nggone Dek habis. Udan-udan tak rewangi rene guys, soalnya sesuk ki mangkat rekreasi ki subuh ngono apa piye ya. Makane ki wah roke dhisik teles kabeh, soalnya ki posisine udan guys. Grimis. Magrib mangki wis udian. Deres ki serontok terap iki cek grimis. Roku teles kabeh kok ngene. Rekreasi di sini urung nyangoni. Assalamualaikum. Si anu kowe teles kabeh sikilku. Wis bumbu ale. Lu. Lek kemulan kowe ngono ki. Mantuk. Tinggal mantuk. Nah, ya neh balik neh. Kemulan kok ngono ki ndak. Mangkate ya apa sesuk ki? Ya para esuk. Lah iya kene aku rarene sore ya ora disangu kae kok. Iya Le. Dadi sangoni Mama Sri ya Le. Nggih. Sangoni Mama Sri ning Rio. Dikirimi dhuwit kowe. Yalah, cek piye? Mati apa ora? Lewame kok alah, manuk apa kuwi? Dulange beras. Cek piye urip apa ora Le? Cek ndelok piye? Astagfirullahaladzim mesakno Le, lele iki mboke nek golek yek yo. Walah kono nang balekno kono. Urip. Piro kabeh? Lah kaya bene ciat-ciatno Nek. Walah le mboke rak golek ya le. Wis betul ngambur. Wes, dah minum Aku kok ngono. Mbok kasih minum juga. Iya kabeh. Kabeh Ya wong Pak menumpak motor di ceprot-ceprotno Dik. Sampai kumpul kabeh dulu. Jam 3 kok ngeterno kowe engko ning stasiun. Sekolah. Mangkate kok sekolah. Wirae Oh. pakane gras. Lho kene lho wis gak gremes. Lho mulai kok kono sampai teko Mbangi. Ijek gremes ae, cek teles kabeh kok. Sore mau. Mulai Mbangi ngetan. Aku
nggak nyayur, nggak nyayur. Lah ayah habis gak mangan rono ngene sesuk. Wis tak cawisi yo, tak sayur roda, tak garing. Allah. Balur. Tempe enak, ndok enak. Aku masih Lah wong nek terus masak ngene ing omah kula nek ndak ape mangan kene kune ndak. oh iya mangan ya ogah lah. Paling buka. Wis terus to mangan. Mau digawe apa nek? Ya enak wong digawe berbuah kok. Sampe kuakane warken. Wes. Walah. Kuwi sak keluarga langgenane. Langganane Warsita kuwi lho. Ini Warsita. Halah. Alah mie ayam, bakul mie ayam. Digawe berarti. Kayak orang enak bakal mie ayam. Lah pijet awor dhisik tau ning gone Lek Warsita. Jere muni aku bakul mie ayam lho Mbak, Mulyorejo kulon dhewe nguni. Balong. Ku mbalong. Ale mbok loloi beras kuwi kira yo tilek-tilek mati kuwi engko nek kuwareken jek sakmono. Dek iya uten angin lah. Walah, yo ya banget. Dari ibu tembok didono nek kuwi. Ora ini wis lak. Mboke ilang jere. Oh alah. Mboki. Wong anake mbok gawa kok ya muring-muring kok mboke. Wes marek kuwi. Oh alah, guys, bengi-bengi kok malah Mbak Ana gitu. Tumbasno pentol. Senengane dhisik iki pentol ya tumbasno, golek gorengan. Pokoke nek ning kene iki bakul iki lambok sampe pra esuk ki enek ae. Bakul opo enak. Gorengane anget-anget. Bakwan terus karo tempe. Lah iki nasi pecel. Lah bengi-bengi kok kilo ndang pangan segone aku tak mambek jeroane. Ya. Iki lho tukokno pecel mantumu kok. Sego pecel. Alah bening kene iki. Ada ya. Heeh. Lah apa bungkus sih aja, Mbak. Walah cah pondok sama Cah pondokan gak ya bener kok. bengi-bengi jare. Sungguh siji kowe ora oleh. Lah yo, ngladeni pondokan berarti. Kene dia pondok. Iki lah ya nanti pangan lho. Lah kowe gak tuh? Aku arep mangan. Ayo aku tak Sok gone lagi. tak mam jeroan ae aku mbek jero. Sayur Iki yo kok enek. Pentol barang engko. Lah yo, kok koyo Apa? Mbok kei sayur? Dah iya ya. Lah nek sayur nek wak jone yo enak. lho enak aku nek jajan ning pasar iki sego pecel tak kei dudur sithik ngene iki. Kilo, Pak. Kayak wis digekno teh. Teh apa nak mau? Antangin. Iya, tak campuri aku lah ngene kok pantane. Digawekno tolak angin karo mantune, guys. Nah, kademen kodanan. Waduh, lho kok wis entek wedange. Enek tolak angin ya, Bu. Anget-anget teh. Lah kok tah cilik bapakku iki. Ngate HP kok gumun aku. Kae lho ndang mangan. Tukokno sego pecel ngono kok iso. Ngate kok HP ae. Nganti meneng kok nek urung turu, nek urung blerengen ngono kok urung semeleh HP-ne urung baterai entek. Ayo, iki lho persiapane dik habis wis koyo ngene iki lho. Engko jam 3 pagi mangkat, guys. Jajane sak kresek. Tas enek persiapan kok ngene iki. Lah ya urip ning kene iki penak ya. Lah ning gone dhewe lontong ya ini tutup iki lawange ning nggonku kok. Kene iki karek nari iki dulu. Ning kene iki karek ngetari dhuweke jare Mbak Ana. 24 jam panganan opo iki enek. Lah bengi-bengi kok mangan sego pecel, guys. Lah. Lah yo. Iki krupuke. Lah yo serundeng kering tempe lengkap Iki lho Dek krupuke di anu tepasi angin kak yo. Ya, ndarene ya. Mangan lho. Lah yo bengi-bengi adem-adem kok golek panganan kok. Marai omahe Mbak Ana iki cedhak pondokan, guys. Dadi bakul kuwi yo Kayak duduh deh. ora duwe meneng bakul sate, bakul angkringan, bakul opo ae ning kene iki soto sing enek kabeh. Lengkap. Enak sayur. Lah mbok kei sayur ngendak seret. Santai ambek aku.
Opo Halah wong sakmune kok rantek aku pengen mangan mbek jeruan. Lah sayur iki. Pengen mangan mbek jeruan aku. Madang. Anak sayur. Makan malam. Wah. Sakmune kok rantek entek. Sithik iku 5.000 per kilo. Engko kon ngentekno Agus lho. Iki pentolku barang urung adem kok. Senengane dhisik pentol digolekno pentol. Iki anu lawae nggo lawa.